Sik. Wes. Naman barong aja nah. Di barungane. Lah. Singo. Dung. Terus. Cuma jadi malah. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini ceritanya saya ngevlog sama Bocil di Desa Makerjo. Yo, langsung. Deng. Yuk, Rono sih. Rono mani pernah? Ini sama mani lah. Kayak putih. Ya. Lah, ngono. Wih. Ning, wih. Sawah kono lah, ngono. Awas hati-hati. Hati-hati. Aja diadur ora iso. Ora iso ngono aku lah. Deng. Nyesot teng iki, Pak. Ra iso. Ah, dis tak deng. Mlayu rono rene. Ah, ngono wae. Aja diadur ah. Lah ngono men. Lajune meneh ra ketok. Naman barong aja nah. Di barungane. Lah. Hati-hati. Hati-hati lah. Lah di barungane no. Di barungan. Lah barungane tok kira. Ora iki sedulur tong lek Pak Bali aku bar iki. Jarang ngablek yo. Barongan pedawangan. Barungan wae aku lek Pak Bali wis delok 2 menit. Lah ngono. Saman wis sih kotor kuwi. Nah, genteke koncone. Lah ngono. Awas. Cukup barungan ndi? Nih di barungane. Lah kode pakai pulang? Pakai apa? Omah Pak Lurah iki putu sih. Omah Pak Lurah. Kono, udu ki. Nah, oh. Deng. Lah, ngono. Mbek mumpung ra. Lah, ngono ra. Ah. Sila juga oke ya. Nah, gantenan mbek sapa? Muwardi, sapa? Alan. Nah, lho. Lah barengane dinang. Iso ora? Ditonton ora entuk. Lah wis delok. Lah, ngono. Nah, ini hari ini kita nonton dawangan dulu teman, lama tidak ngevlog dawangan. Dan ini katanya mau dikeluarkan nih barungannya teman-teman. Nah, lha kuwi tangan opo ki tangane? Tangane nganu sengkleh. Dingin sik ra sampean diubet-ubeng sik. Dibeng lah ngono. Dibenge. Meneh dibenge. Sik. Wes. Bang. Wes ora sampean main ora apa-apa, engko ngenteni. Nah, ngono. Ora apa-apa, toke lah. Lah, ngono toke. Lah kok tulisannya apa? TWB. Nah, ini barungannya teman-teman. Wah. Apa kuwi judulnya TWM apa? Turangga. Ora TWM mek sampean barungane kok. Ora kuwi TWM. Oh, salah nulis. Salah nulis. TSL Turangga. Sasolo apa? Nah, ngono. Turangga apa, Dik? TSL. Singo. Ale apa ale? Ludoyo. Oh, ini. Lah.
Lah ngono dadi awas tiba awas. Awas. Ah ngene. Ding dah. Aja dadi lah, kok dadi sampean. Awas jatuh. Nah, ngono. Terus. Oh, nek sawah rono wani ora? Awas hati-hati. Ya aja dadi tapi. Nah, ngono. Oh, gantian. Nah, engko nganu bisa ditonton ya, teman-teman. Oke. Mas apa sing ngarepi? Paris. Mas Faris ya. Yo. Neng sawah yo. Atau aja dadi tapi ayo Mas Dawan. Ayo, awas aja dadi. Yunan. Ngono. Aja dadi Mas Deprene. Tak dung tak dung dah ngono wae. Oh. Yo sama ning sawah. Wedi. Ya wis terus. Tak dung. Terus. Awas. Aku wedi aku malahan. Nah, awas. Bea deng. Enggak. Aja gelut malah. Aja gelut. Mrene ra aja rebukan kono ra. Lho kok malah ngono. Lah ngono. Lah ngono. Dung. Lah, aku bareng Mas. Lah. Ngono. Lah ngono. Numpapit iso ora numpapit. Dawane. Ya, hati-hati tapi. Iso tapi. Awas. Hati-hati. Cuma jadi malah. Aja jadi lah. Awas. Wes ora iso ora dipaksa. Kayak malah numpak pit. Nah, ngono wes kesel. Hati-hati. Wes ya. Dadah sik lah. Ono kata-kata hari ini ora? Kata-kata hari ini ono ora, sampean? Udah semangat ya. Sehat terus ya. Ya, Assalamualaikum.